Oh. Ya dek kok kepak. Kakak kagetan Pak. Gitu loh. Kan kadut. Lah nek aku belum kadut kan ora aku tengah itu kok ya dia gitu buang ah. Ya kok buang enggak mesti aku jak mangkat dulu tok tak tujuane dia tetep buang. Makane takon keimanan bae. Apa nak lepas. Gak ngerti Mbak. Desa iki kok botol wae. Oh, Dik. Ya cekak karena tukang lampu. Golek pae. Delalai pas minggu, Mbak. Mbak, Jadi gak minggu wong gak ning omah jane. Wali ya. Lah aku bajari ke ditutke aku langsung lunga aku. Mas aja lho. Tekoke teko-teko gak wani nyauri. Biasane ya semono kuwi Pak, aku yo Mas aja mah lengah. Sepeda disentak. Lah dipadake kidule. Padake kidule. Anggur kok sih Pak. Mas aja lho diseneni gak wani Mbak nyauri aku. Tak tak piye. Ini kok ngedrilane piro? Ayo kidule gede biasane yo ngene iki Pak. Sebenarnya sok lemu Aku yo Mas aja mah lengah. Lebih ater lah nyeneni. Lah sesuk nggone Pak Parjo sapa? Kok mah didudoi. Didudoi lho. Nek wine anu nek petani ini sabar lho wine dawa ngene iki, Pak. Oh, besok kan nang sore kae. Oh, wine apik iki wong sabar, Pak iki. Ngisore kae lho di ngontaloke to, Di. Ala sing wong seragam kae lho, Di. Mau yo Mbak Sri sing ngomong ngene sesuk nggonku ngomong. Oh, Pak Parjo. Lah saiki lho, nandur minat itu tak nandur armani kok kurang perbu. Oh. Lan ngawi piye? Lah yo. Mantap. Ngono jembamangan jembamang karo Pak Budi ngelah. Karo-karo. Lah wong sing wedok tengah langsung balik yang dikekne pompa. Engko lek dibalas aku. Dikerjani pikir galang sing nyenyek. Ora masane. Aku dikerjani karo. Lha kok kon duwe nang mayo tak tok sampai. Dadi anak gue aja. Aku tak anteni ndak iki diterimine apa ora ngono mosik. Meneng ae cuman. Emang nek sing moro medake anu duit iki pasrah nek iki kok kowe kan sing moro ae Ngomong aku yo mesen kon jalu duit. Mbak, Dia punya dipotong 50. nek gak angel rasa kon jalu aku yo wegah kon jalu duit. Tambah kemen gak iso kan lah sing bengkel kan kok aku yo. Kan iki umraku. Ayo bengkel yo. Lah mau bekelke malahan Asal ora takon nambah. Emosi tenan. Ngono, Mbak, antare lek kondo Pak bengkel iki kondo nangguri jomblo Terai kok golek wong kok golek kono paku. Oh. golek wong tani. Saya tahu ya. Sono. Sering, Mas? Oh, nggih. Nggih, nggih. 8. Nggih. Don? Nggih. Lah keng kanu, keng sawah wau. Oh, itu burungan. Nggih. Wis sampai Mengke aju dalam mengke, Mbak. Dalam Mengke duit to? sudah. Oh. ada diombe. Nah, punya uang itu yang kosong. Pokoknya teh, ada baju putih. Kamu guyon nih,
lek gawe tes apa to, Pak? Ngono ganti ngono. Kain Mas, gini Pak Lurah. Kain apa? Pak Lurah. Ini Pak Lurah. Lah getah elok Pak Lurah. Lah Pak Lurah di warung restoran kok. Bener lah teh. Di restoran kok wong kok. Restoran ngetol kae lho, Di. Oh. Kowe guyune karo Payoto ngono ya? Iya. Oh. Foto piye? Oh. Tapi ya sih wedok ya dia. Emang apa Mbak Sri minggu? Heeh, Di.